Leren luwih dhisik. Lingak-linguk. Apa tes manis? Pop. Oh iki wong gegojekan. Leren sawetara nyelehke rasa. Sinambi udut, sinambi ngopi. Sinambi leyeh-leyeh luwih dhisik. Perkara lakon batutke mantun gara-gara saiki suka parisuka luwih dhisik. Sajake iki nembang luwih dhisik wae bawa. Bawahane seseduman ki masuk gitu ya to. Karo ngundang Kang Gareng kok nek metu dhewe karo Bagong kae. Wiwitane anderek sang pekik priya bagus kang olah budaya. Ayo truk sowan menyang kutha gedhe. Terus bandara terus kayung-yun. Kang selendang kuning kang saking bukit ayo kok truk suara kurang permono. Ayo Gareng mreh wasis angungrum marang bendara sang Dyah Sulistya pijer ngincangake alis. Nah, tibani sindena. Terus nasa sidaman. Mbak Nada sing ngajutke Mbak Nada.
sesideman wis diaturake ya to, sing bawani ya Kang Mas Petruk dhewe Gareng karo Bagong. Heeh, sing neruske Nada Citra Mbarwangi. Oh iya. Gak ngono ya. Gak dindum wektune. Heeh. Lah ya. Iki awake dhewe nang kene kajate lho, Kang Gareng. Kajate apa? Ngerti apa ora Kang Gareng? Cetha, aku sing ngerti iki kajate genah nyadran bersih desa. Ya toh? Iya, nyadran bersih desa. Oh, sesi deman meneh ya, mengko diaturke meneh. Heeh. Oh iya. Pak Wo meneh. Engko ae Pak Wo, gareno dhisik tak jagongan sik sedelo. Lah iya. Nyatane ya karo nyenengke warga masyarakat kene, awake dhewe sik ana kanca sing dijaluk muga-muga anggone awake dhewe wayangan ning kene iki wis diremeni karo warga masyarakat mriki ya. Ono. Oh iya Mak iya. Karo ndine awake dhewe karo ngalah berkah Mbah Punden. Oh ngono. Iya. Nek ora ngono ya ora kelakon-kelakon iki kok. Isih ana sinden meneh. Ana. Sapa? Lah iki aku tak jagongan sik sawetara karo Mbak Yu Tumpuk. Nah iki mumpung isih lenggah. Wektune isih dawa isih mirunggan. Ampun kesesok gitu. Halo. Nggih, wilujeng iki. Alhamdulillah nggih. Wah. Iki rada rada mirunggan wektune rada dawa ya iki dikepenake ya. Nggih, rada kepenak niki wau. Rada kepenak. Oh, nencok. Nggih, nderekne Mas Noko. Nggih, wah nggih. Alhamdulillah ditenggahan Pak Yu Tumpuk. Nggih, pripun Mas Petruk? Alhamdulillah. Nggih, wah iki piye? Kira-kira kepiye Mbak Yu Tumpuk bengi iki kira-kira? Nggih, kados niku kok sukses. Oh, ngono. Nggih, ningali jenengan niku taun sing riyin niku kali niki pun beda nganggo sanget to. Oh, beda nganggo sanget. Alhamdulillah. Bagi yo gatekke. Lah kemerga mbiyen asline iki Mbak Tumpuk ki guruku yo iki mbiyen asline. Sithik-sithik wis paring ilmu marang aku. Oh, terus niku pun beda waduh Mas. Oh, nggih. Sing riyin carane neka pemula ngene kok nggih. Nggih. Nggih, saniki pun petengah. Pemula petengah, medium carane. Tengah-tengah. Medium ya ora dhuwur ya ora ngisor. Ora dhuwur ora ngisor lah penak ngono. Mergo nek keduran ku nek ceblok malah lara. Nggih. Iya, Mbak itu kok. Sae dalah. Sedina iki. Nggih. Wah, antek kuwatuk kok. Lah, jenengan ngerokok kali ngendikan kok iya so. Keselak. Untung keselak rokok gak keselak itu. Mboten. Nggih kajate bersih dusun. Bersih dusun nggih, heeh. Donga Mas. Donga. Nggih mugi-mugi sak sampune bersih dusun menika wonten ing masyarakat Mlaten nggih. Nggih, Mlaten. Nggih ingkang dipun pangarsani Bapak kami tuwa. Bapak kami tuwa. Masyarakate tansah dipun paringi panjang umur sehat barokah. Sak kula panjenengan sedaya nggih ngaten. Ngaten nggih. Rezekine saged lumintu, usahane saged lancar. Nggih, Allahumma. Paring abagas kasarasan. Nggih. Oh, bakune iki diselawati dhisik pas. Pau ana panyunan selawat burdah ya. Sing Sholatullah. Anu mawon. Selawat badar, selawat tembati mawon. Selawat badar kok selawat badar. Selawat badar. Nggih diganti tembati mboten napa-napa nggih. Mboten napa nggih. Nah, pas nek Mbak Yu Tumpuk iki asline iki ya kiai. Udin. Heeh. Nek isuk kae budalke mayit nek saiki bengi iki ngibur masyarakat kene ya. Heeh. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adam dama billahi sholatan daimatan bidawami mulki
maca Quran angen-angen samanane kaping pindho salat wengi lakonono kaping telu wong kang saleh kumpulono kaping papat dikir wengi ingkang suwe kaping lima kudu wonten ingkang luwe salah swijine sapa bisa nglakoni insyaallah Gusti Allah ijabahi. Tombo ati iku limo sawenane maca Quran angen-angen samanane kaping pindho salat wengi lakonono kaping telu wong kang saleh kumpulono kaping papat kudu weteng ingkang luwe kaping lima dikir wengi ingkang suwe salah suwijine sapa bisa nglakoni insyaallah Gusti Allah menika selawat. Selawat niku nggih selawat niku anu Mas. Napa niku perbedaane nggih. Ngamal lintu napa men niku di nggih pamer. Aku sedekah pamer, aku salat kusuk pamer niku kadang mboten dugi nggih, tapi nak selawat niku diiringi napa mawon kanthi pamer niku lho tasih dugi nggih. Nggih. Keistimewaane selawat ngoten niku. Nggih, istimewa selawat nggih. Walaupun niku dipamer-pamerke masih teko nggon. Mesti tekan nggon. Nggih. Wah, alhamdulillah. Nyatane ya ora balik, Mas. Apane? Wis selawate niku, Mas. Jare Mas Parno Nggih. ngono. Nggih, oh Aja nggih. ngono, Bu. Heeh. Ya iki ana panyuwun. Nah. Nggih. Apa ki wah iki nek sesideman meneh. Nggih niku Pak Wo niku iki sesideman neh aku sing bawa. Oh, bawa Pak Wo dhewe. Nggih. Oh. Terus ilange gelang kalung kalih sik ana sekawan iki ya. Nggih. Kutut munggung. Kutut manggung ha ngono keri wae rada Katut dawa mergo. munggang. Karo glatik glinding wah iki wah. Heeh. Iya, iya. Oh, ngaten nggih. Mangke nggih. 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 Jan napa glatik glinding rumiyin nggih Pak Mudin nggih ha. Pun derek. Oh, glatik glinding rumiyin iki sapa biasane iki glatik glinding iki. Putri. Ah, iki sik tangi bocah ya ta. Heeh, mantune iki balik ngetan apa ning omah sik, Nduk? Kula teng griya. Oh, teng griya. Bareng sapa mulai? Ki ambak. Arep Karwane. oh, arepe tak barengi kok terus piyambak. Wah, sik melek saya. Buka catatan riyen Iya nggih. no, buka catatan riyen. Aja klecap-klecep ya to, itu. Aku bar iki ndeleret nada, ndeleret frisa, ndeleret acil. Oh gak ngantuk, Cil. Biasane wis senderan debok.
duwe kanca anyar itu. Dalem. Oh nggih, nggih Mas Lanjati. Heeh. Nggih. Kinopita kangku Napa? Oh, dureng tak kira wis. Bacot. Monggo. Mano ampret trit padeng cruwit wit calu rutan denirongo pati pangan biuk padha ambyuk biuk padha ambyuk biuk padha ambyuk ambyuk aning pasaran nucuki pari rayahan nucuki pari rayahan delikane ning padesan konangan bapak tani mingat mingut ambes sangat ambes samut ngongkoni parine asro Ampun. Isik. Wah. Bacot ke. niki napa digantos Terus no wae. Aku karo ben tak rungokke rekaman suaramu ngono lho ya ta. Ya, bacot ke. mano betet tiyet padeng cruwet wet
Sampun wah alhamdulillahirabbil alamin. Nggih. Sik. Nah. Kalau wau wonten ingkang nyuwun malih katresnan sejati nggih. Niku kan biasanya kan damel campur sari. Nggih niki dilintuni mawon Pak sumangga ajeng tembang menapa. Panjenengan matur kemawon nggih kula ingkang nyuwunaken pangapunten. Ngoten nggih. Niki selajengipun nggih punika wonten ya ki mestina sesideman dibawane. Sesideman. Dibawane. Sapa ta mung sing nyuwun niki? Pak Wo Sumidi. Oh. Oh sing Pak Wo sembung malih. Jan jaweneng. Bang piyambak nggih. Monggo. Ben bawa piyambak ning alusan kemawon gitu. Iki nggon rasa. Alusan kemawon santai, alon-alon. Nggih, kalih niki wonten ilange gelang kalung ya ta. Sik dawa, sik rumaja wektune masih panjang. Ya, kalau diselingi Dik Nada. Iki. Halo, Dek Nada. Nggih, ujung dalu. Oh, sarapan toh? Dereng. Oh, dereng. Bagaimana? Dawa wonten apa? Apakah ngantuk? Tidak toh? Alhamdulillah. Alhamdulillah tidak. Biasanya ngantukan, saiki wis ora. Oh, alhamdulillah. Di Nada. Nggih, kumpul. Aja meneng wae to. Ajake meket mau klecap-klecep. Lho klecap-kelecepé pripun? Lho biasa. Klecap-klecep ngesam ngiring nengen to. Iya tuh. Ngiring nengen. Sing didep tapi frisa sing diri. Niki kula ki menang mergo kula semangat. Semangate? Kula nggih kira-kira vitamin akeh niki. Oh, vitamin oke. Vitamin akeh niku kula menang ngoten. Menang vitamin teh apa wujude? Ya UC ngoten niki lho. Oh, UC oh ya vitamin C. UC 1000. Betul. Kali 3 3000 berarti UC-nya ya. Wah, kuat bergas to malah. Alhamdulillah. Ning awak enteng no. Nggih, Pripun nembang. wonten Oh, sowe gak tau ngrungokke caping gunung ya ta. Iki lho. Nggih. Caping gunung. Oh, Oh, iya dengali ding. Oh, iki lho jas deman iki lho. Oh, gelang kalung. Ilange gelang kalung ha iki wae. Wis. Iki. Dalem. Mangkon. Nggih.
ora gumun dasare ana liyane luwih saka aku sing bisa nyenengke iki jamune awet nom aku mung tansah kelingan nalikane biyen urip kakurangan senajan wis bisa suwe rasa kangen kaya ngene ora gampang janjimu biyen mung tansah tak ugemi kelang kalung dadi saksi kasane ilang ana ngendi ora ketun ninggal aku babar pisan ora dasare ana liyane luwih saka aku sing bisa nyenengke Tresno ati pawitane Kondo denya kowe dudu nanging batinku lila galang kalung diwenehke wong liya Padahal sarana wau Napa? sesideman dibawani sampun dipun lampahaken Nggih. sapunika digantos Caping gunung. Caping gunung Nggih, mawon. nggih, nggih. Nggih, dengan bawani piyambak nggih. Nggih. Oh. Oke, sinurne bareng gunung. Nggih, nggih. Dalem enduk maju munggah nduk. Iya. Bu sinten Bu Mina? Oh, kalih. Saben wengi nyawang Sorone iki lho. Pripun wadalan? Nggih, oh sae kok. Oh, nggih sae. Yen memadang wong nganggo janur kuning
tak kudangi anakku. Aja setelane nang kono kaset dek wae. Kembang wae wetan gunung iya capek gunung senggane nduk Pacitan sarwi elok ya. Panas udan panas udan aling-aling Yo capek gunung gradut. Iya. Nadyan wadon sarta lanang. Ya. Inumane banyu bani. Indah. Ayo ya kabeh ya. Wah, iki putumu Ora ya. sak omong tak padha ae wis ya. Nggih. Wes. Dek jaman berjuang. Dengan anak lanang biyen tak oleh saiki ana ngendi jarene wis menang keturutan sing digadang nanggal janji saiki apa lali ayo Ning gunung tak ingoni sego jagung yen manung tak silih tapel syukur bisa nyawang
matur mbah nuwun nggih. Nuwun Pak Wo. Wis matur nuwun, hati-hati kundure. Nggih mengke hati-hati alon-alon long-longan laku. Wah iki. Nah iki wis wancine kutut. Nah iki wancine kutut. Nah. Jiro lupat. Kan rada dawa ya to. Biar iki Bu Mina ya. Nah, Bu Mina Jiro lupat wonten pitu. Awas. Wah, Bu Mina sik anu, sik sehat dagas paras nderekke dalang-dalang nganjuk. Alhamdulillah. Sakniki niki. Lah nggih, heeh. Engko pas mergo sawetara wektu paling ku udakara 15 menitan ya to. Kaya kaset jan. Kaya kaset nek disetel ning omah. Nah, monggo Bu Mina dikepenak kemawon nggih. Ayo Mas cintingane Mas Dewi. Mas Dwi. Iki kepengin rada remek iki. Gak banter, gak marem aku pul. Banter itu. itu. Sing ngempul tidak ketok. Banter. Mas Pol. Ketok kong. Kong.
ta ta. Iya. Musuh bebuyutan iki. Oh, musuh bebuyutan. Kong sugeng rawuhipun para pamriksa sedaya wengi-wengi ya layan mas tutut manggon arsa-arsa Nggih. monggo nglerek. Ah, lerek karo sinau ya to. Nggih. Nah, ada dhisik ya. Omben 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 Trayo bengi yo nanggap kok bengi to. ben omben kata omben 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 nana Urung gurino ngutut. Nggih, dimaklumi nggih Mas Petro nggih. Gak apa-apa. Go pasah. Nggih, nek wis kluno ngutut ya penak. Gak diombe. Iso gak diombeni. manu kutut kata omben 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 omben
belajar ngombeni kabeh. Ayo belajar Ayo. Ben kulino kan go nate ngombeni. Ayo, Dadi Dek. niki ben piye Mbak Nadana? Banyak dari sih. Pintar tuh mata ya. Oh, gitu lihat Mbak. Putri. Mbak Putri. Iya, ganti makani. Bar diombene dipakani terus dicul nih gitu. Mabur. Nggih, kula tak nyuwun warah Bu esek sing kulino Iya, ngombeni kutut lho. Takono piye carane gen gak kutah ya toh. Lah biyen kulino ngombeni gak tau ngombeni sakit. Takono piye carane gen gak kutah ya toh. Sakit gak ngombeni. Suwi mboten ngombeni jenengan. Piye piye. Wis lali pisan. Iya, monggo Pak. Lanjut. Pakan kan pakan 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 hatta pakan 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 nono Nah. Carane makan ya toh. Kuwi kurungane dibuka ya. Kurungane dibuka, manuke dilus-lus ya toh. Nah, terus dikai pur ya toh. Nah, terus ditutup. Nah, nek gak ditutup kuwi kok terus ucul ya toh. Nguculi miber ning gone tanggane ya ngono. Wah, bacot. Manuke kutut kata pakan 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 ono Senggane Pak Noto pripun to koke anggo ngadeg bareng pinten maksudnya. Iya. Kupingku sing dapat tak cetok. Piye? Cegane ngene. Pripun? Piye? Piye, Bang? Ayo bapak karo ngadeg. Oh, alah lho. Oh, ayo Bapak karo ngadeg. Nek karo lungguh, Ngangkat meja kok karo. wong angkat meja ora iso ya toh. Heeh. Manuke nang dhuwur meja. Oh iya bener. Oh. Bagiku kok karo ngadeg ki apane ngono. Mejane ki lemeh. Sing marai Kang Witon. Jere Kang Witon ini dalange nek kok koyo genah-genah wae numpane kena. Genah iki lho. Nek karo ngadeg ora iso. Iso Mas, njung meja lho Mas. Iso ya? Iso ya. Nek karo lungguh mandar gak iso to Mas, malah gak iso. Wong manuke nang dhuwur meja lho Mas. oh iya. Nang kurungan tapi nang dhuwur meja. Heeh. Iya. Monggo bacot ke.
Nah, alah sampun. Wah, iki sak kaset tenan iki to nyatane. Mbah-mbah mbiyen ki nek gawe gending nek nulis ki ya diwangi tirakat. Dadi ya isine ya muni tenan. Sak larik tirakat, sak larik tirakat, sak larik tirakat wae. Nyatane ya mirasa. Gur sak kutut ngguyokke wong sak pirang-pirang lho ki mau. Nah ta. Sing ngempul ki apa meneh ya to. Senengane nek kowe. Nggih, Mas Dalang. Mas Dalang. Pripun? Wonten pamundutan. Pamundutan malih. Nggih, Napa? anu bapake aromanis nggih Bapak nggih. Oh, aromanis. Slendro napa pelok niku? Oh, slendro. Monggo Pak, ingkang nyuwun pundi wau mriki janjian kita ki. Sik ngenteni sik. Nggih. Wonge mulih Pak e. Nggih, nggih. Matur sembah nuwun. Gripik gedang gripik tela sithik edang waton rata. Pandong aku anggene nyadran ing dusun Mlaten kene sing disuwunke mugi-mugi penjaluke para panitia sarta keluarga besar dusun Mlaten kene kinabulan dening Gusti ingkang akarya jagat. Mugi-mugi saged panggih malih kalih kamulyan laras.